warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang, selamat berjumpa kembali di channel Hanya Barbershop. Untuk video kali ini tidak tutorial ya, tapi video apa ya jenenge daily haircut apalah. Sementing iki video kuwi ora tutorial lur. Cuman aku meh duduke carane nggawe potong rambut apa iki mid fade, tapi ora nggawa cara len-lenan, tapi langsung nggawa sepatu clipper tapi langsung bentuk ngono lho. Pokoke didelok wae ya. Nah, sedurunge tak ucapke matur suwun kanggo subscribe Hanya Barbershop. Sing wis nyabscribe, sing durung nyabscribe yo matur suwun, sing delok tok ya matur suwun. Yo video iki intine ora jelaske kepiye carane potong rambut ya lho, tapi carane iki ora nggowo apa ya? Ora nggowo line up ngono kuwi lho, cuman langsung dibus wae nggo sepatu siji setengah, terus 0,5, terus siji, terus ora nggo sepatu langsung trimmer terus shaver lho. Terus ketok lho, ora nggo sepatu loro bareng lho. Pokoke didelok ya lho ya. Tak ucapke pokoke dene matur suwun kanggo sing wis nyabscribe, sing durung nyabscribe yo matur suwun. Jadi muga-muga video ini manfaat kanggo sampean kabeh sing wis delok. Mungkin video iki ke suwi lho asli lho. Suwene pol sak sisi kuwi ke 18 menit, kuwi nek digabungke cara sak sisi ketemu sak sisi yo meh setengah jam lho. Yo kuwi carane nek kanggoku nek ora di video kuwi cepet lho. Biasane sekitar 20 menit iki wis dadi lho karo dhuwure. Yo ngono wae lho yo. Selamat menonton, tak ucapke kanggo kanca-kanca kabeh sing belum delok sampai rampung. Ora rampung ya ora apa-apa lur, ora maksa lur. Ya wis, selamat menonton ya lur.